Wan wis rawa kang dadi peparapku. Ayo Jambu Mangli. Kowe aja kakian bebangal. Begawan wis rawa kang bakal ndepani sayembara iki. Ora nduga mana jebul semono dedeke Jambu Mangli. Layak to layak. Wani ngedekake sayembara. Katon pating grantong otot bebayune Jambu Mangli. Kaya-kaya kandel kulite atos balunge, muga-muga ta ora. Tak kira ning rombonganku iki aku wis klebu lemu-lemune wong. Gede-gedene wong bareng ana sak ngarepe Raden Jambu Mangli tinemune jebul ora ana sak kuku irenge. Piyuh. Pop. Usik. Kowe kabeh iki sapa? Ditepungake. Alatu saka negara Parangake jejulukku Prabu Parangkusuma. Aku mapan ana kene sing tak arah mung kepengin dedaupan kelawan Dewi Sukesi. Sumurupa senadyan to aku ratu nanging aku isih Jaka. Isih lamban ora duwe garwa prameswari, ora duwe selir. Aku durung nate seneng karo sawijining wanodya senadyan aning negaraku akeh putri kang sulistya ing warni nanging siji wae ora ana sing tak pilih. Jambu Mangli mula enggal ulungna Dewi Sukesi marang panjenengan ingsun. Ora-orane tumiba ana ing parang curi nanging bakal tumiba aning kasur babut dadi garwa prameswari. Jambu Mangli. Apa wis mbok petung kanthi ganep, mbok teliti kanthi pramati? Kowe nggelar sayembara perang iki apa wis mbok pikir? Sepira kandeling kulitmu? Sepira atosing balungmu? Konangan Prabu Lingga Garda saka negara pasir gumelar kelakon tak lokke sak dosamu kowe Jambu Mangli. Lho pop. Jambu Mangli. Apa kowe ora ngerti kondangku? Jejulukku Prabu Alpan Genjik. Saka negara Guyangan. Ya, iki gamanku pecut saka pasar sapi iki. Aku durung duwe garwa, ya pancene aku ora payu. Ayo, mara gage wulungna Dewi Sukesi. Ora usah dadak ngenteni dipangan gagak batangmu. Njaluk inten Mas Berlian pirang gerobak tak sembadani. Waton aku bisa mboyong Dewi Sukesi. Ora susah kowe kabeh padha pamer. Ora usah padha pamer kadigdayan, pamer derajat kang sarta pangkat lan pamerake ing bondo donyamu. Arya Jambu Mangli ora bakal gigerik wuluku sak lomba, ora bakal iduku tak jilat maneh. Sapa wae ratu apa satriya kok wis wani munggah blabar kawat janget cinencang. Tegese wis wani ragane ngatang-atang dadi batang. Iblis laknat. Sumbarmu kaya wani ndilat wesi abang. Jambu Mangli, piye? Mara gage seblakno dadamu. Aja mung maju ijen kroyoken ora bakal tinggal loncat. Sikra bala kang tumingal sang campo samya metali
capek pileting godo dan mangpung manguncang nidi
Ah. Woi, bos. Woi. Mati dening aku kowe Jambu Mangli. Yen kena tak pringgake kanthi becik. Mundura yen pancen kowe isih kepengin dawa umurmu. Ora bakal mundur yen durung dadi kuwanda. Cobanen kowe. Wah. Ben. Ayo. At. At. Putra Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ayo kegeden gluduk kurang udan kowe. Ratu Sewu negara padha kasesering jurit. Pancen tak jarak Jambu Mangli gelar sayembara perang iki sedyaning atiku aku kepengin sapa wae sing kelakon dadi bojone ponakanku Nini Sukesi pancen wong sing sekti mandraguna pilih tanding jroning jurit. Jambu Mangli ngadani sayembara perang iki aku uga kepengin labuh bekti menyang negaraku Ngalengka Diraja supaya ora dianggep enteng kelawan negara manca. Ayo endi sing liyane? Ayo endi sing liyane?
sing kepengin nantri mati enggal munggah kene aku sing majuhi Jambu Mangli. Pandhita Kinarya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh ngangin ngendi nggone Weladalah nitik saka busanane iki wujuding Brahmana yen pranyata kowe asarira Brahmana ngendi pertapanmu lan sapa peparapmu Panembahan mburi saka ndeder penyu Begawan Wisrawa kang dadi peparapku. Ayo Jambu Mangli, kowe aja kakian bebangal. Begawan Wisrawa kang bakal ndepani sayembara iki. Ora-orane aku suthik nandingi dedapuranmu. Weladalah. Ora susah petak sumbar aji kowe. Lakon tak gaglak limpamu maju kepara ngarsa. Kelakon tak sampurnake patimu dina iki. Ambruk. Ayo.
rumaos kasesering jurit sang Begawan Wisrawa. Dia mentang sanjata pamungkas numpangaken kendhenging langkap gumerit swaraning Gendhewa natas jojo tembus jantung butul walikat rebah depane lemah gugur sang Jambu Mangli. Mati aku. Mati aku. Wisrawa. Nadyan aku kalah ning rasaku bombong. Ing atase ana pendhita kesinungan kasekten kang linuwih. Aku percaya marang kowe bisa ngreksa dadi payung pengayomaning ponakanku Nini Sukesi. Wis rampung darmaku kanggo praja Ngalengka diraja iki. Mandya ucapku, mandya ucape Jambu Mangli. Panembahan Begawan Wisrawa, muga-muga salah sawijining tedhak turunmu besok. Ana satriya kang nutukake lelabuhane Jambu Mangli. Ya kuwi duweni rasa labuh dharma marang praja Ngalengka. Lan tansah ngreksa kayuwananing praja adhedhasar kautaman Begawan Wisrawa sineksenan jagat saisine. Ana pandhita karya wangsit pindha kumbang acaping tawang susuh angin ngendi nggone
Palugon laguning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng hamomor ngun manah rahayu ayu ana tanah golong gumolong manat dukara Kakang Panemban tuhu paduka ingkang saged ngasoraken kridanipun adi kula pun Jambu Mangli. Ya Sang Prabu Sumali. Mbok menawa pancen kodrate kudu kaya mangkono. Sukesi kula wonten dawuh Rama. Dina iki jagat nyekseni umat padha ngakoni. Mbok menawa sing bisa ngasorake kridani pamanmu Jambu Mangli ora ana liya kejaba mung Begawan Wisrawa kang dadi wakil saka Praja Lokapala kinarya nglamarake putrane ya kuwi putrane Begawan Wisrawa kang jejuluk Prabu Danapati. Sukesi nuwun inggih duh Kanjeng Rama, duh Kanjeng Bapa Panemban, Bapa Panemban Begawan Wisrawa, syarat sarananipun kula kedah diboyong wonten Praja Lokapala. Saksampunipun paduka Sang Panemban ngasoraken Paman Jambu Mangli nuwun inggih menika paduka kedah saged ambabaraken wujudipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu. Iya Sang Nini. Perkara kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu panjenenganing sun kang bisa amedharake ning pawelingipun bapa. Pawelingipun bapa aku mung dadi wakile anakku si Danapati. Tinanggenah mboyong marang jeneng Sira Nini Sukesi. Prakawis menika saged dipun rembak ing wingking ingkang baku paduka kedah saged amedharaken kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu menika duh Bapa Panemban. Ya. Bakal tak sembadani. Mara gage enggal manjing ana sanggar pamujan. Bakal sun wedharake kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu iki. Sukesi
monggo panembang. Heneng-heneng Nini Dewi Sukesi sumurupa ingkang winastan kawruh sastra Jendra Hayuningrat Pangrawating Diyu iku mujudake piwulang utawa pitutur marang manungsa kang urip ana